Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wa sahbihi wa mawallah la hawla wa la quwata illa billahil alizil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil muhammadin nabiyya wa rasulah wa al-qur'an hakama wa al-qur'an imama. Rabbi zidna ilman nafian wa amalan mutakabalan yahdilahu ma yasha'u bi'idni ila shirati mustaqim wa ala alih amma ba'd. Nuwun mahardikaning tias ingreh kamardikan nugroho miwasih wilasaning dat kang marbuting rat. Mugia tansah kajiwa kasarira tumedhak tumantuk wonten ngarsa jengandika sadaya waraden sagunging para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah teteken lan pepayung budi rahayu. Nuwun wonten pangarsanipun para sepuh, pini sepuh, minggahipun aji sepuh ingkang lebda ing kaweruh pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang sanget kinabekten ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen. Para alim, para ulama, para kiai, para haji, hajah, ustad-ustadah guru ngaji, dalasan para santriwan santriwati ingkang rinten pantaraning ratri tansah gelar ambabar pitutur luhur. Ingkang linambaran kintoko suci minangka wahyu ning ilahi robbi dados panuntuning kiblating manembah mringarsaning dat kang merebuting rat nggih Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung wonten pangarsanipun Al Mukarrom Romo Kyai Haji Sunardi, Bapak Ustadz Abdul Sukun, ugi sedaya para kiai yang sumarawuh yang mboten saged dalam sebat setunggal mboko setunggalipun yang tansah kita hormati. Traing Pancasila pangemban pangembating praja miwah satriyaning negari ingkang nyepeng songsonggung wonten ing laladan Paseran Wonosari Kecamatan Bawang Kaleres Nderek Kadipaten Batang hadiring tias nenjih Kanjeng Rama Lurah Bapak Ahmad Zainuddin dalah ibu Pak BPD, Pak Kaur, Pak Kasi, Pak Carik, Pak Kadus, Pak RT, Pak RW ingkang tansah kinurmatan minangka song-song agungipun wonten ing laladan Wonosari. Wonten pangarsanipun panawung Kridha Dharma kadang panitia para kadang werda mudha tumaruna ingkang mahambek luhuring dharma ingkang sinugata ing reh kautamen kang sinebat Ansor, Banser, Ibnu, IBPNU, Fatayat, Muslimat lan sak lintu-lintunipun yang tansah kinurmatan. Ugi mboten kata lumpen wonten pangarsanipun juru pita swara sound system, juru sungging syuting, panglipur wujung Azza Music Group Mas Toha. Ugi wonten pangarsanipun para bapak, para ibu ingkang tuhu dahat kinabekten. Murwakani ngatur yang sepisan monggo kita dari akan kanti maneng gromo manengku pujo hastawa hastiwi syukur sanda popodo juang mohono songi Allah Subhanahu wa ta'ala katitik kanti sih kanugrahanipun berkah barokah fadol ridolan karomahipun satemah babar doyo pangari bowo nuwahaken raos katentreman kabagas kuarasan kang sami pinanggih pramila rinten pantaraning ratri ampun ngantos kendat kita anginipun syukur dateng Gusti umbul hastungkara sesarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Syukur ingkang angka kalih selawat minggahipun salam katur kunjuk dhateng wiyosan dalem junjungan kita bendoro kita panutan kita ingkang benjang calon badhe nyafaati kita nuninje Muhammadun lakal basyar pramila menang sinebat mustikaning jagat memani ing bawana langgeng wiyosan dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mugi ingkang sami rawuh enjang minggahipun siang menika estu kagolong dados umatipun lan yektos benjang wonten ing delahan yaumil kiamah tansah pikantuk syafaatipun syafaat ingkang agung. Amin Allahumma. Nuwun amit pasang liman tabik kina bendong siku dendo cinaketno ing tirtaning aksomo nyadong duko ingkang tanpa pepindo kawula taruna muda sampun kumawantun nganyer teksura wonten ngarsa jenengan dika sadaya nyahak wewenang gembil kamardikan ingkang katembe icawawan sabdo imbal wacana boten kateges ngirangi subosita minggahipun ing reh tata krama awit ing mriki kawula kadhawuhan panawung krida dharma utawi kadang panitia kapurih nderekaken wontenipun adicara pengaosan ageng haflah akhirus sanah tepiki dan madin almu ketutupan son almutakin almutakin dukuh pasarian desa Wonosari paseran Wonosari. Alhamdulillah saat menika dipun paringi tingkas kalih Gusti Allah dene kula saged sumarak sowan ngabiyantara wonten ngarsa jenengan tika sedaya. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekas kelawan kas tegas kas nyanto sani setyo budyo pangekase dur angkor. Alhamdulillah saat kalenggahan menika putra putri panjenengan sampun wonten ingkang dipun wisuda. Sampun dipun wisuda mugi-mugi mawon ingkang sami ngaos setunggal tahun wonten ing Madin utawi TPQ Al Mutakin niki pun kagolongaken dados putra putri ingkang waladin sholihin yatullah sholih lan sholihah. Bab nopo tiang sepuh niku ora kepengin balesan werna-werna saka anak putu. Wong sepuh goleke ngilmu anak niku ora njaluk balesan apa-apa mung ucapan rong perkara. Pertama, anak niku dikon ngaji ken sekolah niku men ngerti tata krama unggah-ungguh selagi ne iso ngaji nggih ngerti adab warang wong tua sing kepiye tur wong tua niku njaluke mung rong perkara. Njaluke wong tua niku napa? Nok, nang, cah bagus anakku lanang, anakku wedok. Kowe kabeh tak ngajekke, tak sekolahke, ngantek tak rabekke, aku sebagai wong tua ora njaluk ijol apa? Apa? Ngoten Bu nggih. Sing dijaluk wong tuwa niku mung werna kalih, Pak. Siji nek aku wis tuwa ora iso apa-apa, tulung aku open. Nono. Lamun to aku sedo, mbok tulung setiap bakdo salat aku kirimono donga. Namung niku nggih, mbayai nggih. Sing jaluk wong tuwa niku siji nek wis tuwa ora iso apa-apa kon ngopeni, ping loro nek aku wis sedo palastra tulung aku kirimono donga. Alhamdulillah wonten ing laladan Wonosari dusun paseran iki putra putri pun sami donga ngaos karo kiai ora basa. Iki ketara nek wong pasarian iki nuwun sewu Pak.
Paseran ya, Wonosari ngono kae. Kula matur bloko nggih Pak, jujur mawon nggih. Iki mau tak uni sing penting ah. Ngaos. Iki ketara iki wong wedok kene karo wong kakung cok ora patek basa. Paseran ndak wonten Pak wong wedok sing mboten basa kalih wong lanang? Oh, kathah. Oh ya apik sabar nggih Pak. Mriki nggih wonten wong wedok sing cok nyentak-nyentak wong lanang. Oh kathah. Sabar nggih Pak. Sabar dingu mawon sak sedone nggih. Nggih. Lho wong kakung ki ari jaluka wamuna ala nisa seorang pemimpin wajib dihur. Mati selagi ora iso basa kentel ya nek matur aja nganti nyandak sak nduring tenggak. Paham? Lho nek pengin kagungan putra putri sing waladin salihin ya taulah salih lan salihah ya dimulai dari kehidupan sehari-hari berumah tangga. Rasul ngendika ada tiga tempat untuk mendidik putra. Siji lingkungan dalam keluarga, kehidupan sehari-hari. Kedua pergaulan. Yang ketiga sekolahan. Telung perkara niki. Dadine anake salih salihah ya bapak ibu nyontoni mboten kita sekedhik diparingi contoh. Nang, ayo salat. Bapak mangkat, ibu mangkat. Oh, ngopi. Asli urung oleh kopi asine iki. Urung oleh kopi, wah niku. Wis oleh wis. Sallu ala Nabi Muhammad. Mulai enten tembang kalau mau ngelmu iku kalakone kanti laku ngelmu niku kalakone kanti kanti laku mulo ting ododo kumbangan wayang niko nek ajeng ajeng bedolan bedolan wayang niko mesti dalangi suluk utawa ododo laku ning lekas lukito linuding kidung kadang kadung kadereng hamomor niku mesti onten. Bab ngilmu niku kudu nganggo lah laku kok bingung arek madhep rono apa madhep rene apa madhep rene aduh atrodo aduh audiene nek kula madhep rene kula suul adab karo Mbah Yai kula ngeten mesake kono wong kono ya min urunan nggih ta Bu do urunan nggih niki mangke ngaose dadi jam pinten Bu jam setunggal oke kuwi jam kalih jam 3 oh berarti wong mriki wis dihajat badhe mejahi kiai. Wong Islam kira njaluk akeh, njaluk cukup. Ora ana Rabbi Firli awal goni niku mboten enten. Wajib njaluk cu. Ngelmu iku kalakone kanti ngel, kanti laku. Wong dhe ngelmu uripe bakale mah maju kok mati ngawur. Angger muni wae kok ana. Wong duwe ngelmu niku uripe bakal mah maju. Nggih, bab ngelmu niku iso barokai, iso nyugehke uwong. Ya uga iso nyengsara nyengsarake. Kula ning nenggon selawatan Ilahilas ngoten kok lek enten sing muni kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakonana kaping telu wong kang saleh kumpul kumpul ana. Ning nggih enten sing gawe lagu dhewe kaping telu ahli ngilmu kumpul ana niku kleru. Wong nek duwe ilmu niku urung mesti nek saleh, tapi nek wong saleh insyaallah duwe ilmu, ra ketung sithik mesti ana manfaate. Allahumma. Contone Pak Ustaz sinten Pak Sukun? Sinten? Ah, ingkang pundi Bapak Sukun? Ya Allah ya Rabbi, tenang Pak, pun cawisi swarga Firdaus kalih Gusti Allah njenengan. Sesasi do bayar napa gratis TPK ini? Gratis? Ya kok ya Allah Gusti. Oh tahunan, oh, ya apik. Pengen anak dadi tentara pun sewu, dadi polisi, dadi dokter, dadi pejabat, dadi aparat. Kadang riwangi adol baturan, adol omah, adol alas, roh pirang atus juta dibayar. Masuk TPK 10.000 sesasi ora kalir. Memalukan. Wong dungane wae robana atina fi dunya. Ya dunyane oleh akhirate oleh pengen mulyane dupe mulyane dunya nggih kudu nganggo ilmu man arada dunya fa'ali bil bil ilmi. Nek jenengan kok pengen ngelmu donya ya kudu duwe ngelmu. Pak Lurah, Bapak Zainuddin, niki nek mboten kagungan ngelmu, mesti mboten dados lurah. Pak Sukun kok mboten gadah ngelmu, ora iso mulang bocah. Bocah, mugi-mugi mawon kempal siang enjang niki
ngaos berjamaah mangke do angsal berkah. Keluarga paseran mangke kundur ngaji jamaah do gendong barokah. Bar ngaji jamaah rezekine turah-turah. Muga-muga kathah kena kanggo ngrumati cah ngaji lan cah sekolah, gedhekke ngrumati putra lan wayah. Nek turah kathah ya ge tuku mobil mewah. Turah kathah ge ningkat ngapik ke dandani omah. Nek turah kathah ge ngambake Tegal karo sawah. Nek jeh turah kathah lek daftar ziarah nyang Mekah Madinah. Amin Allahumma amin. Turi turi putih ditandur ning kebon agung. Turi turi putih ditandur ning kebon agung. Cemlorot tiba nyemplung mbok kira kembangmu apa. Mbok kira kembangmu apa. Selawat sholatullah salamullah Allah Taha Rasulillah. Sholatullah salamullah Allah Yasin Habibillah. Sholatullah salamullah ngaji muga sesuk iso munggah ji. Isih cilik sing sregep ngaji muga iso do tindak haji. Haji numpak motor mabur bali haji dadi haji mabur. Ya Allah ya Allah ya Allah ali Quran. Muhammad turi turi putih kok mboten turi ireng apa nggih Bu? Kok mboten turi ijo? Kok mboten turi abang? Kok mboten turi biru? Mergane napa kok turi putih? Putih niku warna paling hebat. Nggih Pak Haji, Pak Yai. Putih niku warna paling hebat niku putih. Abang, ijo, kuning, ireng, biru iso lun. Luntur ning nek putih mboten saged, luntur ning gampang kelun turan. Maksudnya pripun? Bocah niki kula malidin yuladul fitrah, bayi niki lahir suci, anak niki lahir suci kabeh. Tergantung gedene arep dadi muslim apa sing bangkang karo aturane Gusti Allah niku tergantung piye anggone didikane kedua orang tua. Turi-turi putih ditandur ning kebon agung. Kebon agung ini ku pundi nggih niki TP Kimadin Al-Mutakin. Niki kebon agung. Ingkang dipun wisuda ingkang wonten TP Kimadin Madrasah mriki niki wonten pinten sedaya? Bu. 300-an, 50 wonten. Mboten wonten 30-an anak nggih. 30 anak niki sapa sing ngerti sesuk maju-majuning jaman ana sing dadi bupati. Nggih, mboten ngertos nggih Pak Yai, wong jenenge rezeki. Ana sing dadi Pak Lurah. Ana sing dadi gubernur. Ana sing dadi RT. Aja diguyu to, Pak. RT niku nggih rukun tetangga kok nggih. Ora ana Pak RT le, Pak Lurah nggih bingung le njaluk data nggih, Pak nggih. RT ki rukun tetangga kok.
RT ki sithik bayarane ning akeh gawe gaweane mlo disambi dodol nomor wae. Nomor ki lho tuku kertu apa kuwi kertu-kertu HP yo buka kontrak dodol nomor to kuwi jenengane iki. Jalure ngono kuwi. Nggih. Ditandur ning Kebon Agung. Kebon Agung napa? PAUD, TK, SD, SMP, SMA nganti perguruan ti perguruan tinggi. Nek anak kok mboten dingajekke, ora dikenalke ayate Gusti Allah, ora dikenalke hukum-hukume Gusti Allah, syariat apa syariatipun Rasulullah, anak niki sok bakal nyengsarakake wong tu, wong tuane. Jenengan kagungan anak dadi bupati remen mboten, Bu? Sing ngono ora muni iki, Mas. Bu, putra dadi bupati remen. Putrane dadi dokter remen. Ning putrane ora iso ndongake seneng mboten? Nah. Wah, anakku dadi bupati, anakku dadi presiden, mesti wong tua bangga mergo wong tuane le njoklahke tenanan. Nek kok anak kok ora iso ngaji, wong tuane wis ora ana, mesti ora iso ndongake. Bab napa? Nek njerek hadis Kanjeng Nabi, anak putu Adam lamun to wis ora ana niku mung telung perkara sing ditinggalke. Idza matabna Adam ing kota amaluhu ila ming falasin sotakotin jariyatin au ilmin yung tafabi awaladari solehin yatulah. Telung perkara tinggalane anak putu Adam lamun wis mati, wong nek wis mati pedhot kabeh ngamale kejaba telung perkara, siji sedekah jariyah, loro ilmu sing manfaat, telu anak sing bekti lan ndongake kedua orang orang tua. Lho nggih, dadi adik-adik yang sekarang do ngaji niki tak dongake hasil maksud ilmune Allahumma amin. Tur anak nek iso ngaji niku karo wong tua mesti bekti ngendikane bapak ketua wakil wakil wali santri wau. Mesti bekti karo wong tua, wong duwe ilmu. Ditandur ning Kebon Agung, nggih niki Kebon Agung, TPQ Al Mutakin, niki Kebon Agung. Warai ngaji kali Pak Yai Sukun kalau mau suka alip-alipan, bak-bakan, yak-yakan. Mastike alif bak tak ngilu mas teh yak-yak ngilu. Nek yak-yakan ya sing ngor jenenge yak-yakan kaya kula senengane yak-yakan tekan dindi. Golek rezeki. Ini paling-paling musake iki tukang kratak Pak Lurah. Sak menten iki paling musake tukang kratak Pak. Teko urung ana apa-apa mandang wis rampung wis ora ana apa. Apa iki mesake tukang kratak ning sini. Sing paling rada aneh iki tukang son. Ane tak dongake tetep laris son sistem iki ya Mas ya. Tukang son iki manggorene dhewe disetel dhewe dirungokke bareng bareng kok bali gawa bali dhewe niki ya njaluk. Ngene sae. Sehat kabeh Allahumma. Amin. Gini iku putra putri dadi wong berpangkat, dadi wong hebat. Neng kok ora iso ndongake wong tuwa niki nggih berbahaya. Wong ana kalane anak iso ngundunke wong tuwa saka swarga mlebu neraka. Mula ngendikane Kanjeng Rama Lurah kala wau, ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum. Wong sing padha iman kon jaga kon ngreksa rupane sapa ahli-ahlimu ya anak bojomu saka panase utawa siksane genine. Geni neraka. Sing penting sing didik pertama jane marai ngilmu-ngilmu niku ora tugase Pak Kiai, Pak Bu Ustadzah ki ora. Tugase wong tuane. Tak napa? Setengah hak wong tuwa nang anak niku ngono lho. Min hakul walad alal walad salah satun, siji jenengi anak nalika lahir. Kaping kalih kon nyekolahke, kon ngenalke ngilmu ya sekolah ya ngaji, ping telu ngrabekke. Kadang wong ki aneh. Gek gawe anak Pak Kiai rada omongi. Mandang wis gede kok ngerepoti Pak Kiai. Lah wis dongake mawon. Mula monggo adik-adik yang sekarang ini hadir ana sing nom-nom cewek-cewek bareng kuwi. Tak takon, "He, Nduk Cahayu, he madhep mriki. He kuwi sih kuwi, he he. He halo Cahayu. Sayang Cahayu, halo." Nah. Saya mau tanya, Pak Yait par takon, "Hari ini sudahkah Anda mencium tangan kedua orang tua?" Nah, iki lho. Oh, ning Malaysia wong tuane. Nggih, iki wong masih wong kene.
Wong semene kewok ning Malaysia kabeh kan kok gething aku. Piye Toki? Wis manut aku, ora penak ora penak. Sudahkah Nduk Cahayu? Mbok namake Pak Yai bagus ki lho. Nah, tak takon Pak Yai, sudahkah hari ini Anda mencium tangan kedua orang tua? Niki lho kadang teng mriki niki. Kadang karo bakul pentol ya basa lho. Karo wong tuane kok ora? Basa mergo ana sing marahi sapa? Ha ya iki. Karo bakul suami, anu Mas, pentole setunggal pinten basa to? Ha karo sing ngeloni tiap bengkok nyentak-nyentak kadang ora basa kok. Umum. Nah, aku cok opo anane ora kakean hadis, ora kakean dalil. Realita kehidupan. Makin-makin tak anu ibu-ibu makin tak ya ini kok galak mboten kok galak mergo ridone wong putri niku manut ridone wong ka wong kakung. Karena napa kok kula langsung teng ibu yang 24 jam hampir lebih niku sing ngadepi anak bocah-bocah niku bukan orang tua bukan bapak tapi seorang ibu. Kadang bapak tindak kerja gasik balingku sore anak gek dolan bapak sare apa anak sare bapak gek kundur. Oh seorang ibu mlo kula wentah pertamanku seorang wanita. Wanita sing setiap hari ngancani anak niku wong wong putri. Mula diusahake latihan awit sakniki nek anak arep tindak sekolah napa tindak ngaos diajari nang cara bocah iki tekan mriko niku cekluk sik dik bali sik. Pripun Bu? Ana hadisku sing ngendika, ndi ana anak lunga saka omah kok ngambung tangane wong tua, sewu dalan keberkahan dibuka kanggo mulyane anak. Allahumma. Mula diajari. Ketorong. Ya bener nek anak ora ngambung tangane wong tua, wong bapak nek lunga kerja ya ibu ya ora tau ngambung tangane bapak. Sok jambung mboten tangane, Pak. Mboten nggih. Kala-kala to, Pak, yen ngusung rabuk mblek wedhus niku to, ngusungi terus kon ngambung wong wedok. Mak sentuk ngono. Budak. Gene pengen waladen solihin yatullah anak. Gak awet sak menika orang tua ngajari saking sekedhik. Kula mung dapur ngelingake arak digugu luweh ora ya. Luweh wong ulama niku warasatul ambiya. Kula mung ngelingake perkara hak asasi arak digugu monggo ora ya ora. Ora apa-apa, rasa batin kula wau mlebet mriki niki to Pak Lurah enten sing ngrasani kula. Ya ini rambutnya gondrong ya asli apa ora muni ngono sik. Mangsamu palsu apa? Kiai kok sambungan. Kiai kok rambutnya di sak niki asli Bu. Dinyang wong sak miliar mboten tak wehke niki. Nah sak ndase Pak Lurah. Lah aku nek raup piye jajal? Kan enggak ada kepalanya. Begitu maksudnya aku. Orang gue pempes kok banter-banter. Lah Pak Yai ki biasane kok ngaji ya nggo pecis niki blangkon Bu. Kula rada enteng tanggungane timbang nggo pecis. Peci ki setiap hari kudu mepet karo sing maha suci. Berarti tidak boleh meninggalkan lima waktu. Nek blangkon ku enteng Pak. Artine napa? Gamblang ki lelakon nek rung gamblang kontakon niku blangkon. Ngene iki ana karepe ora nger nginggu. Aku rene ki ya dundang ora teko dhewe kok aja ngasi. Kiai yuk cemimisan kowo-kowo. Mbok ning omah lega. Jane kula ya awake sayah wong bau dalu wonten wingi-wingi wonten Solo 3 terus dalu wau wonten Patean. Padi kali bareng gone Mas Mas Har. Iki Mas Har, wonge nang ndirung rene wong sing kono. Oh beda ya rasane karo sing kono ya. Wonge beda kok. Patean niki sak niki ting mriki jane awak kula ya kesel, jane ora an mangkat jane. Aning piye wong butuh. Maksudnya butuh ketemu Piai Wonosari begitu. Mangsamu butuh kok mangsane. Selu ala Nabi Muhammad. Don. Ditandur ning kebon agung cemlorot. Lah niki. Nek anak kok ditandur ning kebon agung, kok mesti lak ketok cemlorote. Mbah dadi guru, mbah dadi pejabat, iki mangke ana sing ketok. Dari 30 anak TPQ Al-Mutaqin iki mesti sok maju-maju ning zaman ana sing dadi pengusaha. Ana sing dadi pendidik, ana sing dadi kiai kondang. Allahumma.
Bab napa duwe ngilmu kelakone kanthi laku. Nek tanpa ilmu mungkin saya Mas Toha dan kru gak akan sampai sini wong ora duwe ngilmu. Mula ilmu niku wajib kudu golek. Apapun ibu-ibu pengen masak sayur apa sih urung iso, saiki tutorial buka YouTube niki nggih ilmu to. Lho ilmu niki ora angger. Ilmu. Sallu ala Nabi Muhammad. Ilmu. Kelakone kanthi laku, lekase kelawan kas tegese kas nyantosani bakal mulyani. Setya budya pangekese dur angkara. Wong nek duwe ilmu mesti iso mepes rasa, iso mepes hawa. Nafsu. Allah na awas bu wah jadi nyamari ya Allah ini gawe angel lho kuwi liwangi tirakat meneng-menengan kok apa ya ono karo bengak-bengok kok iso anak kok pripir ki turut pondasi barang ki atau nangis to sinok to halo dari ayah ya mriki ono anak kok pripir ki turut tampingan ki oleh gawe liwangi neng-nengan sih peteng-petengan. Hawa nafsu dijak ngaji meripat ngan terus dingklok meripate marem ilere ngatuk. Umum tau apa ngaji ngantuk niku umum nggih. Hawa nafsu, bapaknya yang pakai baju hitam, jenengan kuwi, tolong kalau dijenguk momennya makanya tak wifi, ini kalau kirim ke ya, ya dicekrekake maksudnya, jenengan kuwi kok mah lingu, kok gedring aku. Hawa nafsu, ing sedekah banget rugi, ada kok. Rugi punya ini garmon dewe nganti nyuguh unjuan kiai ora patek sik mas Toha doa garingan sik nggih aja diiring nggih garingan hawa nafsu ing sedekah banget rugi nganti nyuguh unjuan kiai ora patek. Legi ngangi sini-sini kaya ini legi kok. Bismillahirrahmanirrahim. Soalnya sing ting jeru nggih dereng kula emek. Ting jeru nggih enten werna-werna ning nggih dereng kula ngemek Pak. Ngejeki omong wae kok. Ang emek roti rasido. Kayak buka jeruk kok jadi salaman pun mau Pak Yai gitu nih. Pas salaman arak lu gue ngerti nih kok ya jago nih omong meneh aduh. Aku orang tak pangan jeruk ini aku nih. Ayo panitia aku tuh ngerti ya mas. Biar caranya tuh ngunik kayaknya Bali tadi ya. Boten, guyon. Nang no, gue tak sekolah kita ngajak ke aku mau jaluk rong perkoro. Sok nih aku wis orang no, tulung aku kirim ono dongo. Nih aku wis tua tulung open ono. Sallu ala Nabi Muhammad. Ah anak malah enten kok Pak Lurah, saya muni ngeten iki enten Pak Lurah. Anak ra iso ndongake ya luweh tak njaluk tulung tangga, muni ngono sik. Tangga ki ora petek ya Pak. Sak niki nek ana wong sedo tak mriki enten tahlil mboten? Oh terusake ora apa-apa nggih. Lah kula tak takon, ibu-ibu sing pojok mriki niki mending tahlil dhewe napa ditahlilke, Bu? Tahlil dhewe sing kene. Yasinan dhewe apa diyasin nggih? Ape iki salat dhewe napa disolati? Ape saniki sing pojok mriki. Ring masjid dhewe napa dipikul goreng masjid? Ring masjid? Nah, nuwun sewu Pak Lurah niki warga panjenengan wis do matur ring masjid dhewe. Ngantek engko magrib masjid ki kok ora kebak berarti wong kene ngapus. Innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar sak temene wong ngapusi tingkatane neraka paling isor kapok. Nek aku karo Mas Toha sak krune ora wong kene ya Mas. Dadi ora ring masjid ora apa-apa ya. Ora wong sing muni wong ring masjid lak ibu-ibu kuwi to ring masjid. Ning sak niki kanu kok Pak Lurah gen kula niku aneh Pak limbangan mriko Pak. Uripe iki ora tau ring masjid mandang mati kok gawa ring masjid. Iku lak mayit salah alamat to Pak. Malaikate bingung ki mayite sapa ki.
Sik urip ora tau rene mandang mati derek-erek gorene karo kiyaine. Gajulie jaluan. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pun anak-anak pinter niku le nyebut ya beda, Bu. Anak kok pinter ngaji mesti putrane sapa? Ke putrane sapa kok pinter ngaji? Ini anak ora tau ngaji karo wong tuwa wani wis ora tau bali, kelakuane ora pati apik mesti ramune putrane sapa to? Delondongi sapa muni ngono sik. Nggih to, Pak? Nggih, anak apik karo ora nyebute beda kok. Ya Allah, kae putrane sapa? Nek ora tau ngaji tuh minta elek terus ya ora muni an putrane sapa muni anake ora lumes. Indah-indah ki ndogi sapa muni ngono kok. Nah, ini anak kok waladin solihin iki kanggo ngaji ting-ting TB ki madin niki insyaallah bakal diangkat derajate wong tuwa binjang wonten akhirat amin Allahumma. Mergo anak iso ndongake ora iso ndongake anak luweh tak njaluk tulung tangga-tangga niku ora petek. Paling nek anten wong sedo tahlil ngantek pitung dinten. Nek bar niku nek kon terus lak wegah terus suwi-suwi. Mangkat pura kan ah wegah kekerepen aja ngasih. Mending ngono mesti kok wong kekerepen kok. Tur anak iso ngaji pak nih sekarat pati mesti ndongake. Pak nih kayak sekarat paling sitok yang ngomong pak bu ampun mangkat riyen to pak setorane Honda anak jeping pindo pak bu eling to pak paling gak nih mau nangis nih anak kok iso ngaji tek tepeki al mutakin langsung juga bundu langsung juga buku yasin karo nangis maksudnya gitu tekan itu tekan wa ilaihi tur turja'un ini anak iso ngaji ini anak iso ngaji pak ini kayak pak engkau bengi nomornya metu piro pak malah mbok ini mbok tulung tonang baca no yasin aku anak ini kok nyauri ngeten pak lurah apa ora kelingan to mak kayak Kang Yasin arep ring Kalimantan lak pamit sampe yang dan ini Yasin tanggane kon maca ke Yasin wong ora iso ngaji mulo monggo kita agendakan buat momentum untuk berbenah diri Madin TPQ Al Mutakin iki dados sarana kedung ilmu kebon sing agung bab beberapa ngilmu wonten diajari keting mriku niku anak men dadi sholih lan sholihah. Mboten gampang gawe anak sholih lan sholihah. Syukur-syukur mangke bar ting Madin ting TPQ lulus kelas 6 terus ken napa ting pondok pesantren kali sekolah bagus. Ya iso ngaji, iso napa? Iso sekolah nggih iso ngaos. Ngoten Bu nggih? Nggih. Bab yen niku wau nek ora iso ngaji niku ya mesake sesuk jan ana sing ndongaake. Wong anak iso ndonga niku wah dundang selametan barang kok. Mriki enten selametan nggih. Alhamdulillah padha gen kula Pak, gen kula nggih tansah enten selametan. Bahkan wong Cina non muslim niku ana sing mlebu NU gara-gara selametan. Assalamualaikum Pak Kiai ngono. Ya gimana kok belum ngoten. Wong Cina kok. Aku tuh anu suka sama ulang-ulang Islam ngono. Lah sukanya kenapa kok? Apalagi ulang-ulang Islam yang pakai baju ijo-ijo di sini aja tulisannya gambal dunia. Arek muni NU ning mboten ngerti, Pak. NU ora ngerti dheweke. Gambal dunia. Lah kenapa kok? Aku tuh non muslim Pak Kiai, tapi kenapa tiap culi aku dikasih blekat? Lah makanya aku pengen masuk Islam biar dapat blekat mending ngono, Cik. Mlebu Islam kok mimpi golek berkat tok aku ngono. Oleh blekat tenan terus tak kon tak apa kayaknya hadati kula kula dereng wani tak patun mbah turki mbah yai terus disahadati karo mbah kiai. Kok kamu dah Islam udah mengucapkan dua kalimat syahadat tauhid dan rasul sekarang kamu sudah wajib salat. Kamu udah sunat? Udah dulu Pak Kiai walaupun saya non muslim saya juga sunat mending ngono. Katanya istri saya beda. Dulu belum sunat rasanya biasa-biasa saja tapi setelah sunat istimewa Pak Kiai mending ngono ki. Yang gitu, cara gedangnya cai karo gurungnya beda masih gitu. Eh matur karo Pak Yai kaya, beriki kok tak warai kok. Saya mau mundu, ayo toko mundu manut, udah bisa, udah belajar di YouTube Pak Yai, oh siap. Tapi aku belum tahu caranya colat Pak Yai, alah manut bayi, pokoknya manut kancane. Nek kancane dodok, melu dodok, kancane ngadek, melu ngadek, kancane ngelikar, melu ngelikar. Aku yang mending ngono, tenang sembahyang, Allahu Akbar. Us, anu pak, kenapa ngetek-ngetek ngonong itu nih yuk. Allahu Akbar. Sik rono sikile aku. Iya Pak Kiai.
wis Allahu Akbar jamuni. Iya Pak Kyai. Aduh ngerti ayo ben aku. Allahu Akbar. Endelalah sing jenenge Kang Atemin mburi kula ki kurang ajar. Wong iki pancen sok lucu. Iki Cina kok ning ngarepku kok salat. Iki sunat apa guru ngene. Ha kek rukuk kok dirogoh. Ngene. Lah Cinane mau kok kelingan omongane kula ngrogoh imame, Pak. Dadi ora sida rogoh-rogohan tomat ki tau ana. Selalu ala Nabi Muhammad. Golek banjuran sing wis lawas-lawas, aja sing gak iki-iki ya ketok. Pun, selalu ala Nabi Muhammad. Itulah pramila monggo siji ngelmu sing manfaat. Maksudnya manfaat niku pripun? Nggih kados Pak Yai Sukun. Niku ngelmune man manfaat wong diparing-paringke anak kula jenengan sami, diweh-wehke men barokah ngelmu sing manfaat ping kalih. Sedekah jariah terus ngelmu sing manfaat ping tiga anak sing bekti karo wong tuwa. Ora ana wong tuwa ndonga ya Allah muga-muga anak kula dadi anak durhaka. Mboten-mboten nggih Bu nggih. Mesthi ya sing apik cara agama salih lan salihah. Anu Mas nembang sak lagu ya Mas. Nembang Dik, Mbak Bun nggih. Biasane bae. Lagune wek Mas didekempot. Lagune biasane iki lho. Masih bersama Azza Musik, lagune Mas Didi Kempot. Dados. Pengen mulia ya kudu nganggo ilmu, nek pengen mulia akhirat nggih kudu nganggo
nganggo ilmu. Pramila monggo Bapak Ibu ingkang kagungan putra putri tasih usia dini, monggo goleki ilmu teng TPQ Madin Al-Muttaqin niki, menjenengan orang tuno, orang muspro, leh duwe keturunan sok bakal mundak-mundak jenengan sedo sok ben akeh sing ndongaake. Sing penting diniati limardhatillah, golek ridane Gusti, Gusti Allah. Dados nek awet cilik niki kok kon ngaji, mengke insyaallah jenengan iki anak iso napa? Anak iso maca turutan, iso maca Iqra, iso maca kitab, iso maca hadis, iso maca Quran, niku lak mesti seneng. Anak SD iso ngaji remen ta Bu? Anak TK iso maos Iqra remen ta Bu? Anak SD saged maos Al-Qur'an remen nggih Mbak Kakung. Ning kula nyuwun diawasi terus. Saiki TK SD iso maca turutan maca Iqra ning tulung diawasi. SMP, SMA tekan perguruan tinggi cah niki isih ngopeni Al-Qur'an apa ora bab napa sakniki zaman milenial 80% manusia waktunya tersita oleh HP. Mboten napa-napa duwe HP wong kanggo sarana alat komunikasi, tapi jangan terlalu saking tresnane karo HP tangi turu goleki pengajian mesti nggawa ngeterke anak ngaji yo nggawa ape mlebu kamar mandi ndodok ning WC nggih berarti ono iki Mas ono wong mlebu WC kok kon ndonga men didoki saka setan lanang setan wedok kok malah dolanan HP. Oh jangan berbahaya mbok cobi dipraktekin ngene iki ta. Maning apa Mas? Terus kiri-kiri terus karo ngegame. Mandang mlebu wis dongane kleru. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma royaqtana wa qina adzab. Mula ora ngaji tersita oleh HP. Boleh pakai HP tapi hati-hati, salah sak story, salah sak status, dadi kasus iso dikecrek Pak Polisi mlebu Bu, mlebu Buwi. Kula niku mboten dolanan kertu remi kok iki, mung delok ting pinggir mergi, delalah ana grebegan polisi katut dikecrek mlebu Buwi. Nek jejer Pak Kiai insya Allah mesti mambu. Kok mambu Kiai? Kiai mambu. Jejer bakul minyak ya mambu wangi. Kok jejermu karo wong nyedot WC mesti suwi-suwi mambu THI. Tapi nek gembul Pak Yai kan insya Allah sok bareng-bareng mlebet swargi sareng Kanjeng Nabi. Begitu maksudnya aku. Paham? Ya sing penting ngaji ya Bu nggih. Pengaji anak men salih-saliha. Jan aja dikulinake anak kok nek ning omah diwarai bahasa Indonesia. Mriki enten. Nah, monggo kearifan budaya lokal teng dusun Paseran iki kita tingkatkan. Pak Lurah kan pun matur dereng maju ning meh berkembang. Monggo tata cara bahasa niku ditata. Anak karo wong tua ya kudu basa. Nek anak kok setiap dina nek teng sekolahan mboten napa-napa Pak arep bahasa Indonesia karena ada kurikulum bahasa Indonesia. Nek teng mriki dusun mriki anak warah ana. Dan jangan pisan-pisan nek anak kok wareh bahasa Indonesia sok suwe-suwe iso jangkar ora sopan karo pakne. Pakne bali sekolah tekan omah kelilipan. Anake nututi bapak, matamu kena apa, Pak? Pakne dunekke. Lho, nek Jawa mboten nyuwun sewu bapak, socone kenging napa? Medun sithik netrone kenging napa? Medun sithik mripate kenging napa? Medun sithik matane kenang napa? Medun sithik dop ciplos moto lho wonten tata basane tur nek wong basa niku menjaga keharmonisan dalam rumah jajal ibu kare bapak kok basa padu lak ora iso jajal padu karo basa nuwun sewu kepareng matur dumateng bapak apa Bu ngeten lho Pak kok dados garwane panjenengan nggih kirang menapa dikengken kula nggih manut aja dengan mau padatan kondur tak ya kaya ketoprak jajan ora basa wah rame lho Bu ibu muni setan kowe Pak
tak nemeni iblis kowe Bu, wong loro gendruwo kabeh. Siji basa dan dikulinake salate berjamaah wong jamaah ora iso padu, hal jajal ora percaya. Permah riban, rebutan remote. Pengen delok Andin karo bal-balan. Terus mecoco wong loro muni-muni meneng kabeh ndelah masjid. Niki masjid apa musala, Pak? Masjid napa, Pak? Baitul Mustaqim. Delah masjid kene andan. Bar mahriban. Allahu akbar, Allahu akbar. Indosiar. Nggih kok, Pak, ngeten iki. Allahu akbar, Allahu akbar, Trans TV. Allahu akbar, Allahu akbar, RCTI. Allahu akbar, Allahu akbar, Limbangan kan kula. Ora muni kene ditanggap kok ngelek-elek wong kene. Sing andan sepuh napa nem, Pak? Nem, alhamdulillah. Ngono betul. Karang taruna lah nggih bentuk mriki to. Ayo pemudane dandani dusun Pasiran Desa Wonosari ayo dituntut. Karena napa? Maju lan apik jenenge dusun tergantung pundake wong nom-nom kuwi. Heh, rungokke sing nom-nom. Iki ibu-ibu ono sing batin kiai ini kok pecicilan ngono to. Iki cok klewatenan rono kae kan aku sakit. Jatuh. Yo. Bab karang taruna niku meliputi semua organisasi, mbuh seni, mbuh budaya, mbuh agama, olahraga, pertanian dan macam-macam itu ning cah enom. Pemuda yo aktif, kreatif, inovatif dandani dusun mriki sedesa Wonosari men iso dicontoh karo tangga-tangga sebelah. Amin Allahumma. Oh, pemudane terus dionoke pemuda masjid, ada Bansur NU, Fatayat Muslimat, IPNU, IPBNU, sampun wonten, Pak. Wah, sip. Wis manut mbah yai sepuh, insyaallah selamat dunia akhirat. Ngoten mawon, nek kula sok kepenak. Mangut enak iwake, nek manut penak awake. Ngoten manen. Manut sing penting. Apa penting kowe jujur, janji rambaleni. Gek ndang mapan turu sesuk-esuk senam pagi siji, loro, telu. Kok mangku bural. Loro ilmu kudu mituhu, loro ilmu kudu sowan bapak guru. Ngayo ngaji nderek kiai, dimen selamat urip tekan pati. Kok mangku bural. Saiki umum kok mangku mop kopi. Yang lu enten, Pak Lurah, kopi pangkon, Pak. Limbangan enten kopi pangkon jenengane. Tuku kopi sing mangku bakule lek wedok sisan wah jan. Iso tekan dindi ki rasane. Iki kopi pangkon, tau kowe nang? Kopi pangkon. Ya pinggir rumahku kae. Ku tak serlok ya. Sah musik ini ana kopi pangkon gagi lak dorono ki. Selo ala Nabi Muhammad. Nggih, sah nom monggo kreatif. Nek mriki ndak ngeten enten seni-seni napa ngoten Pak Lurah? Ono apa Pak nek mriki Pak? Toh. Oh, ngeten. Oh, ngeten iki tur terbangan iki nek trenggo terbangan. Oh, berarti nek pengin seni paling ngundang ngeten nggih. Nek nggen kula pangan Limbangan iku pun perbatasan kali Kabupaten Temanggung, Kendal pojok kidul niku tasik wonten warna-warna nek nggen kula niku. Ya ana oh ini niku Pak Hafla Akhirus Sanah niku. Nyuwun telung dina, sing sedina kanggo wisuda, sing sedina pengapa jaranan. Jaran iki pangertos jenengan. Ajeng mun kula jaranan iki pang barengen kula niku. Kulo ketuane kok. Ketua aku dah lumping iki arep kok ngene iki. Ning tak terangke Pak. Wong nak nate pirsa jaran ki pang to jenengan. Sing sikile ngene-ngene iki lho. Niku asine wong wundu Pak ngumbah sikil niku. Ngene-ngene kae ngumbah tangan, ngene-ngene kae ngumbah bathuk lho. Ngene-ngene kae iki ngumbah kuping niku Pak nek ngerti Pak. Terus ngene-ngene kae bar salat asalamualaikum ngono ge nek ngerti ge. Kula ning nong ning gum, ning kono ana ning kene ana gum Gusti Allah Maha Agung berarti Allahu
Waqimu sholah wa atu zakah warka umarokiin. Dirikanlah sholat, tunaikan zakat, ruku osopo siro bareng wong wong kang podo ruku rupane Pak Kiai. Amin Allahumma. Nun, ngelmu niki bakal dadekke bocah sukses, ora mung sukses donyane, ning yo sukses akhirate. Mula monggo Bapak Ibu saged dipun rintis awit sak menika putra putri kulyan sami nggih pondok pesantren kathah wonten TPQ lebokke mriku niku diawasi nek bengi anak didongak dongake nek dalu nika. Ya Allah, muga-muga anak kula pinter leh ngaji linompo pulangan saka Pak Yai, Pak Guru, Pak Ustadz pareno pinter, ora mung dipasrahke bruk petutuk ora tau didongake anak iki men pikirane jernih. Ya syukur-syukur nek bar sembah di Fatihai nggih Bu nggih. Anak niku di Fatihai ilaruhil kudusi sapa bintis bin sapa alfa tihah. Ya Allah, pareno pinter anakku dadi wong sing bener mungguhe hukum panjenengan ya Allah. Amin Allahumma. Amin. Ngilmu sing penting. Terus jenengan bakne anak kula tak pondhokke tak ngajakke ning ragati piye ora usah samar. Wis dijamin kali Gusti Allah kok kanggo golek ngilmu mesti dunya iku diparing kali Allah men anak niku dadi iso njunjung derajate wong tuwa. Amin Allahumma. Lho nek tanpa ngilmu uripe mboten maju. Urip tanpa ngilmu uripe ra bakal maju. Mula ngerti yo ayo padha ngaji yo. Mula ngerti yo ayo padha ngaji yo. Hidup tanpa cinta. Sorry bro. Urip tanpa agama, anakmu ini urip tanpa agama, manungso tanpa buson, anakmu ini ngunuh karena bukom lah. Hidup tanpa jin, ini saya Pak Lurah, Pak Yai, keraton ngomong kita si piambak, tadi ya pengen baik gulek-gulek, nek wonten. Rakwi ramah ngasih senyuman, jangan ngasih senyuman sama aku bu. Aku kena dikei senyuman, pikiranku ke pelaminan sih, biya tapi. Kok gede ngaku nge, ya sembuk menowono, singurah patek kanggu-kanggu, gulem harus Yai. Lha golek bojo penting wedok urip, Pak. Wedus, sapa muni wedus kae? Wedus iki ya wedok lho. Mangsamu nggih donga dinunga urip tanpa agama, menungso tanpa sik lawang taboi. Kusik. Iki mbek ngeling-eling lagu lawas iki kok ora tau tak emek kok embuh ning kene kok krungu aku. Kek ngeling-eling. Selu ala Nabi Muhammad. Pun kalakone kanthi laku lekasi kelawan kas tegesi kas nyantosani setya budya pangekesi dur angkara wong kok ndingilmu apik mesti iso mepes hawa nafsu mlakune ora sak karepe dhewe ngerti halal ngerti haram ngerti mubah ngerti batal sak pitrute mergo niku duwe ngelmu nek wong ora duwe ngelmu mlaku sak mlakune nerak-nerak mbuh halal mbuh haram sing penting aku seneng diterak naudzubillah min dalik mlok tiap dina ana sing mentelengi. Nggih, Allah mutus para malaikat kon jaga kula jenengan tekan endi anggone tresna kali Gusti? Gusti Allah. Wahyu kala sebo. Kidung tolak balak ya kidung barang. Bumilah yang awik no mas tuh na masih dam starik bawa no langgeng langgeng rahayu warang goageng. Warga geng pangseran Wonosari ginanjar rahayu wilujeng kalis ing sambi kolo caket dateng rahmat nanti dan ibun Allah Ta'ala. Lirik kagunang sorem sorote tanpa dangkasolan.
sholat pacaring purnaming negono. Roti pandam sumune madang jroning pasare ya masih punya janji mau ke rumah lo ya, kalau enggak datang awas tak obongi menyan karo dupo mentekan kono. Pak lurah anggenipun momong masyarakat paring ono sabar istiqomah, bapak wali santri pak yai leh didik masyarakat paring ono istiqomah sabar, muga-muga Allah wis nyambisi ganjaran sing gedhe kanggo wong sing berjuang ting agama ni Gusti Allah. Estunya dong pangapunten, kula mboten saged dangu-dangu, kula kinten, kula niku pun majane ngeten Pak. Ojo leh lekas ojo ngenteni aku, dadi aku tekan kono men rada dawa wektune ngapunten. Lan iki nek kula teng Solo 3 donga dinunga mawon warga agung dusun Pasiran tebih saking Balak caket dateng rahmat lan ridanipun Allah taala. Bakdo ngaos niki muga-muga do sihat lahir batin saged nindakaken siam bulan Ramadan ngantos Idul Fitri. Amin Allahumma. Berkah kathah rezekinipun. Amin Allahumma. Amin. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zid ilmana wa wafiqni amalan salihah. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa sayyidina wal awalin wal akhirin sallim radhiyallahu ta'ala baraka wa ta'ala kulli shahmad rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin ya Allah yang sukseni binyan barokah binyan ridhoi hajatipun warga ageng mriki sedesa Wonosari ya Allah pasaran mriki ya Allah tansah rahayu wilujeng putra putri solih solihah warga mawadah warahmah sakinah kathah berkah rezekinipun insyaallah sak cepetipun saged tindak ziarah wonten Mekah lan Madinah ya Allah. Ya Allah yang sami rawuh niki ya Allah, selamat dunia, selamat kubur, selamat akhirat. Ingkang sami rawuh niki ya Allah, binara putra putri yang solih lan solihah. Ingkang sami rawuh niki ya Allah, binaring keluarga ingkang bahagia, ingkang tentrem, ingkang ayem, selamat sehat lahir batinipun ya Allah. Kagem sedaya kru muazzam musik berkah laris lancar manfaat sedayanipun ya Allah. Ya Allah, Pak Lurah, perangkat sedaya, Pak Yai, Pak Ustadz ingkang sami mulang aos paling istiqomah panjang sesuai yang barokah manfaat ya Allah. Allahumma hasil maqasidana wa maqasidakum wa maqasid dunia wal akhirat. Rabbi ighfirli wali walidayah warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma syifana minal bala'i ya Allah wal wabai wal qati jamil amradi wal mautil fujati wa jamil fitani ma la yakshifu ghairuk. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa yatatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina taubatan qabla al mautina wa rahmatan indal mautina wal maghfiratan ba'da al mautina. Allahumma habin alaina fi sakaratil mautina ya Allah wa najatha minan nari wal ahwa idal ghizab. Bismillahirrahmanirrahim la yaduru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Hasbi min su'ali ilmuhu bi hajati Allah. Hasbi min su'ali ilmuhu bi hajati Allah. Hasbi min su'ali ilmuhu bi hajati Allah. Allahumma alif lam mim nurkun fayakun. Allahumma bismillahi ham mim nurkun fayakun. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Hasbi mim dadilah wa hakuhunul lafadlam alaika Allah. Fadlan min Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa baraka wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hajjat kabul. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, kalau ada umur kita panjang fa insyaallah bisa berjumpa kembali. Kekirangan kelepatan estunya dong dukung yang tanpa pepindo tasih cubluk ing kawlu kraing seserban menawi wonten leres pun yektos pi tetaipun kang hanyipta jagat Allah Subhanahu wa taala. Hadan Allah wa iyyakum wa alfa minkum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.